Opa. Wow. Opda. Wani-wani nyolong bendaraku biar Dewi Sinta anggodo. Coba watadakno iki ana Manorawet digetih marang Sri Ramu. Man, Anoman kowe wani ngiyak-iyak ana sak jroning raton. Kalenggo diraja man. Aja mlayu man kowe yen pancen wani karo aku iki langgodo adep ana wae. Anggodo aku ora bakal wedi marang liramu iki ora bakal mundur. Wah. Risma. Yo. Hey. Ayo lo Pak Udi. Wah. Opa. Wah. Kowe mlayu mangulon tak tutupi mangulon mlayu kidul bakal tak tutupi mangidulno. Mang ya iki anggodo waduh satriya ning Alengka Diraja. Iya. Hoa. Hae, ya apa? Lah, yo. Ayo prakanca-kanca ewas panjana iki. Kasar kaya godo bersak lajoning lalayonku Anggodo ora nrimake yen Ngalengka Diraja bakal tak obong. Yuk. Mas Ating saka Trenggalek matur nuwun rawuhipun saking kanca-kanca. Sumber Gedhong rawuh matur nuwun. Yo. Hey. Op. Yo. Op. Coba kaya ngapa Mas Radakno wong Alengka Diraja. Ya iki lho Anoman sing kethek putih ora wedi getih. Aku bakal mboyong ratuku Dewi Sinta. Sing kala samono kae boyong dening Prabu Rawangaraja. Bakal tak oyang, bakal tak gawe geger. Ngalengka Diraja bakal tak obong. Ya. Ya
ya ya lo hae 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 he a hae hae he a hae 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 yo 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 ya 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 lo he a yo ha ye yo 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 ya lo ye a ye a yo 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 ya lo rite kumrice kami sewas tangka sakela maneh lapane mos tangka nyong kaget aduh rika beton apa tungkus batang diku isin apa rite kumrice krini sewas tangka sakela maneh lapane mos aja kaget aku rika beton apa pupun betah ibu isin apa masih it katuran linara masih it anggota yen pancen kowe Sakti Mahabara ayo siji saha siji ayo dibuktekne sapa sing tenane anjing talakan ngono sajroning kraton Ngalengka Daraja iki Mas Anoman apa anggota oh maju anggota man aja kakean sumbar kowe iki anggota maneh aku ora bakal mundur yen urung nimpakane dening sajake kaya ana geni murah-murah ana sajroning kraton Ngalengka Daraja wih kaya mau saka palongan sing jeneng Anoman obok kraton Ngalengka Daraja bakal nyulik dene Desa Wisasenta hei manaja mlayu mandeka dhisik iki lho anggota adep ana anggota was rindu mawur mengabara-barabu rahat tengaraning acure gong makuru gongso tetak kadya wonula ora prajiting turangga esti rakata Dojo lelayu sapi
Ah, jebul Anoman kok. Anggota aku ora bakal mundur. Yang durung matani sliramu. Yang kaya no ayo adu aku sektene ana ing sore iki, Pak. Wah, hei, ya, hop, wah, hei, hop. Anggota. Kate mlayu ning ndi kowe do? Aku ora bisa mlayu, Man. Kowe cilik ning rasa, Man. Iki vitaminmu apa, Man? Hop. Tanpa nono iki ana Man kowe mati dening aku. Wes. Man, kowe arep mlayu ning ndi, Dok? Aku ora melu mlayu. Anake aku iki golek kasek ten iki tanpa nono. Ya, Mas Budi wae. Oi, mati dening aku kowe do anggota. Iki lho. Was. Hei. Opat. Wah. Wah. Seger. Wis to. Manut to galang wae. Ayo. Iya. Iya. Lo. Iya. Iya. Iya, iya.
Panyuwun saking panjenengan Mbah Karji woing ngaren. Kamangka woing ngaren iki wis ping pindho lho. Ping 3 awake. Woing ngaren mesti kudu eling. Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling tambe murine nadyan isih enom mesti bakal tuwa tinggal aku musarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan poin ngaren kudu eling ya Sabi berber wonten tari anggodo kaliyan anggota man. Menika wonten tari kucing Candramawa. Adikku sing paling ganteng sak Tulung Agung. Manisnya Tulung Agung. Sapa kowe iki? Robin. Maroko. Daya. Tak mirut. Lan diwantun panjenengan Bapak Jupri. Sabi berber wonten tari anggodo kaliyan Kaloman. Mriko wonten tari kucing Candramawa.